Kowe iki goleki apa ta majane kok mau udek iki goleki apa jangane? Mabuk iki lek mau udek ae. Urange. Lah golek sak webuke urange ora ketok ta? Heh? Urang sing mungker ngono kae lho. Lah awakmu wedek pira iso mau wedek pira? Heh, wedek pira mau? Loro iki duwe apa? Gambar apa sing mau kekne aku? Heh? Wong buta lho. Pure dek 20.000 kok jangan diudek bayang. Wedek 20.000 kok njaluk urang pindho. Sadar ta ora kowe iki, heh? Sadar ta ora? Ya kuwi urange, urang grago, tak campur jangan. Kuwi tuku 2.000 tak kanggekne ping 5 lek jangan. Lek kok urang pindho, ya lek blonjo dhuwit loro gambar Soekarno Hatta ngono. Eleng apa ora? Eleng apa ora mau? Heh? Ya. Lah kok diudek jangane ben mambu apa piye? Wis kuwi gek dang mangan gek wis ngono lho. Diudek digoleki apane panggah kuwi. Urange windu sok mben lek awakmu wedok aku Soekarno Hatta loro ngono lho. Paham?